Panitia juga ada dari kawan-kawan Bullet Community. Wes, bah wes. Suarane jenenge Bullet Community, Bro. Tapi istimewa. Bocahe gak ono sing bullet. Nggih. Yeah. Bener. Monggo, ayo saya persilakan Abah Parli. Lagunya Gala-Gala. Ya, kasih tepuk tangan buat Abah Parli. Tentunya tiga pilar Kamti Mas matur suwun nggih, Pak nggih. Mugi dadosaken berkah sak rupa duka panjenengan sedaya yang saat ini hadir. Terima kasih. Buat panitia, terima kasih. Nggih, gak apa-apa ngomong ngerpek terus. Mboten napa-napa, lari sekolah ngerpek. Kuncine swarga mawon kalih para alim ulama dipun paringi repekan kok nggih. La ilaha illallah kan kuncine swarga kuwi. Dikek kerpekan, gak apa-apa ngerpek niku los, monggo.